Lagi ngomong. Terus Rene ngene. Bersama bakul bakul sembarang iki serba atom iki bakulane. Iki bakul sayur. Iki bakulmu ning stand ndi? Pasang njuk to. Ya. Sayur opo e? Lodeh soto. Lodeh soto. Sembarang gak petuk e. Gawe sayur entah apa sayur. Entah no. Muntah. Akhirnya sayur. Sing iki itu bakul apa ya? Gak bakul lagi? Bakul barang-barang gue mercon enak wah.